kebangetan mang. Sambat belas ra ono perhatian. Jelas ku butuh atimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan mang. Berarti iki tamarno karo kanggo latihan senewe soleh gantimu wis ra kacuk aku merko tau ceru biar aku cek peta suwe-suwe ukan nuruti kekarepanmu sang soyo pubra biar mesta wanti-wanti ojo ngasih lali. Tapi kenyataannya pergi kato yono ningali merdo janjimu amro cakaku nuruti angen-angenmu sakabe hane wes tak turuti. Tuhi dalane matu kono pelo.